anu kuwi kameramene wi. Oh guys ya, samping-samping abon dia tadi gue gibah iso gue bombok nah, cakal kanjangku yang sebelah kiri loh. Pakai syahdu gitu lah. Isinya akeh gibah iso dawa, ngono lho, Cah. Rasakno kok dosane. Dosa pikir gurih. Lagi, yo kan. Sini ki akeh pos. Tapi entak ki tempe, produksi tempe. Ya mak yo. Masalah, Hitungan piro jajal kuwi? 60 yo iki akeh iki 10-an ora 11-an ki. Lagi game anak-anak yo sedisi soalnya ki yo iki sini full abon ayam gitu loh ya guys ya. Abon ri. Ya, full abon ayam maksudnya. Jadi kayak semakin apa jenenge manganis disithik semakin lancar gibahe ngono lho guys ya. Ya wis langsung dicekot wae kanjeng kunenge selak kentekan pokoknya gak bisa kiri lho ya. Wis sini tambahin ngewangi aku. Ayo sik. Kon nggo jasmu ngono ya. Karep dhewe aku iki lambat wis nangane ngono aja. Kita anu kuwi kameramene wi.